dawe pun Allah ajalna arep tak kei ajeng nopo ajalna lahu fiha mongko Allah paringaken lek ngarep nang donya uripmu tak kei iku donya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi yaqdhifu idza syaa'a fi qulubil muridin law'atal iradah fayuj'ijuhum ila suluki sabilis sa'adah allati hiyal iman wal ibadah wa mahbu kulli rasmin wa adah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammadin sayyidi ahli siyadah wa ala alihi wa sahbihi sadatil qodah amma ba'd. Jamaah manakib Jawahirul Ma'ani sedaya ingkang kawula mulyakaken para kiai kanca-kanca Anshor ugi mboten kesupe dhateng kanca-kanca pondok sedaya ingkang kawula tresnani. Alhamdulillahirabbil alamin dalu menika kita saged sareng-sareng makempal dalam rangka rutinan welasan malam 11 kanthi kita sareng-sareng maos Quran, maos selawat saha manaqib dengan harapan kita sedaya pikantuk barokahipun. Nggih menika barokah kita umur, barokah kita rezeki, barokah kita anginipun gesang wonten ing alam dunya, rawuh wonten alam akhirat dipun paringana kemuliaan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Faqad qala ta'ala wa huwa asdaqul qailin man kana yuridul ajilah ajjalna lahu fiha ma nasha liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madmuman madkhura wa man aradal akhirata wasa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun fa'ulaika kana sa'yuhum maskura. Dawipun Allah subhanahu wa ta'ala sinten sing menghendaki perkara dunya, sinten sing menghendaki kagesangane kagesangan perkara dunya, dawuh pun Allah ajalna arep tak kei ajeng nopo ajalna lahu fiha mongko Allah paringaken lek ngarep nang donya uripmu tak kei iku dunya manasa'u nanging dawe pun manasa'u liman nuridu Allah maringna donya niki kepada orang yang dikehendaki. Ora bejone nek kula njenengan gesang wis uripe sing dipikirno donya, dunya niku mboten saged kemilikan sesuai kalian kepenginan kula panjenengan. Niki cilaka. Bab Allah dawuhe manasya'u liman nuridu.
ben ora ciloko ora tuno uripe wognah urip nang dunyo nggih mesti butuh dunya. Niku wau dipun aturaken kok umpama ngarepaken dunya tak kei jadi Gusti Allah saya kasihkan, tapi Allah mengasihkan itu tidak semua orang yang mengendaki dunia itu dikasih sesuai sing dadi jalukan jalukane. Lale uripe mikiri dunya yo lek kemilikan dunyane ming uripe mikiri dunya. Allah dawuh summa ja'alna lahu jahannama yaslaha madzmuman madkhura. Lajeng Allah berikan kepada orang yang hanya hidupnya mikiri dunya tentu orang mikirakan akhir. Kok umpama uripe dhewe dunya kepenak utawa uripe mikiri dunya tapi ternyata ora diwe kepenak dunyane, besok panggonane nang jahannam. Nopo jere jahannam yaslaha madzmuman madkhura. Winodo pungkasan winodo nang akhirate niki kangge ngingetaken kulon jenengan ora mungkin kulon jenengan urip ora mikiri dunya nggih, tapi sing dikarepaken dunya sing dadi ngamale akhirat. Tentu dunya sing dadi ngamale akhirat yo cara golete yo sesuai karo aturan agama karo perintah agung ben dunya sing digolek dadi ngamal akhirat. Contoh wektune salat yo kudu salat, cara golete yo sing sesuai kalian syariat orang melanggar aturan agama. Terus yen wis angsal dunyane juga ditanjakaken kanggo kebagusan. Kanggo apa? Ya kanggo ngopeni keluarga, didik anak, bojo dialiraken malih dateng ingkang sanesip supaya dunya sing wonten niku estu dadi ngamal akhirat. Waman aradal akhirata wasa'alaha sa'yaha wa huwa mu'minun faulaika kana sa'yuhum maskura. Dipun terasaken sinten sing ngajengaken akhirat kepingin kebahagiane akhir ngamale kabeh pengamalane niku kanggo pengamalan akhirat kepengin kepenak besuk akhirate. Nanging nggih niku wa huwa mukminun syarate kudu mukmin. Senjono bagus nanging ora mukmin, ora iman. Yo ora dadi ngamal akhirat. Amal akhirat. Yen kula jenengan ngersakaken kebahagiaaning akhirat tur dibarengi tidak hanya dengan keinginan tok nanging dilakukan dengan amal-amal sing dadi nang amal akhirat niku wau. Kaya dene umpamane misale kula nyambet damel sesuai aturan agama. Hasile yo kanggo agama. Anak bojo niki yo termasuk
di dalam kangge kesaenan dimilekaken diloberaken sesuai kalian kewajiban atau hak-hakipun bondo. Mbok ana hake wong fakir utawa miskin, ana hake yatim lan sak pinunggalan. Faulaika kana sa'yuhum maskuro. Lah tiang-tiang ingkang duweni kebahagiaan ing akhirat niku tiang-tiang ingkang ngamale diterima kalian Gusti Allah. Yen ngamale diterima, persoalan niku kula njenengan ora ngerti ketompo utawa ora ketompone ngamal kula panjenengan. Mula yo aja kegeden rumangsa yen ngamal-ngamal kula njenengan iki di trimo. Nek kegeden rumangsa kula njenengan iki ora niti, ora teliti, ora ngerti maring cacate kula njenengan ya mbak. Faulaika kana sa'yuhum maskura. Wong sing diterima ngamale kuwi wong sing bejo nanggone akhirat. Mula wonten dawuh sing biasa dipun damel teng kene kematian napa ingkang onenipun bismillahirrahmanirrahim alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Urip niki ujian sing uji Gusti. Lek kula njenengan ora bisa rumangsa so, utawa kegeden rumangsa so, niki nggih cilaka. Ben ngati-ati nek ora kegeden rumangsa. So. Senajan bendino ngamale sae, tapi aja ngrumangsa so, iku ngamal niku diterima kalian Gusti Allah. Sebab nek ngrumangsane diterima engko palah nyepelekno maring hal-hal ingkang sanes, bahkan dateng tiyang sanes. Wal ajilatu hiya ad-dunya fa idza kana al-muridu laha fadlan an-sa'i li talabiha masiruhu ilan nar ma'al laumi was-saghar. Ajilah niku artine dunya. Lelek wong uripe ming mikir nang dunya, sing digoleki ming dunya tok. Ora mikir apa sing penting aku kepenak nang dunya. Ora ngerti kewajiban, ora ngerti larangan. Masiruhu ilan nar. Besok panggonane ana neraka. Malaum wasagar. Winodo terhina lan ino fama ajdaru al aqila bil iradi anha wal ikhtirasi minha. Sangat luar biasa bagine wong kula njenengan iki kok umpama iso mengo saka dunya ora tergiur sama sekali. Iki kan bejo banget. Nanging nggih angel nek ati kula njenengan niku total kon mengo saka dunya niku dudu barang sing gampang. Nggih. Arep turu kepikiran duit, tangi turu duit. Nggih mboten. Ya.
Iso ora apa-apa, asal duit-duit kowe mau carane sing bagus, sing sah, sing sae, sae sah menggaipun aturan agama. Nah, cilokone krono kegeden rumang rumangsa. Dumeh bendino jamaah ora bedot umpamane ngaji nggih ora bedot tiap bar waktu. Rasane ngamal-ngamal kowe mau dadi ngamal kebahagiaan akhirat, wong genah mulangat ji, wong genah zik ya urung tentu ngamal kue mau bisa dadi ngamal akhirat, bisa dadi ngamal dunya mergo karepe ngaji golet pamri apa golet duit nggih mboten. Rasane dadi wong soleh besuk suwarga padahal wis dijoli le ngaji nganggo pam nggih pamrih niku. Nggih. Ya, masyaallah. Fama ajdaru al akhir bil iradi anha wal ikhtiras minha wal akhiratu hiyal jannah. Akhirat niku tegese sing dikajengaken suwarga. La walayak fi bi husulil fauz biha al iradatu faqat. Kepengin suwarga niku ora mung cukup ngarep-ngarep. Hasile kebahagiaan niku ora cukup mung ngarep-ngarep, nggih. Ngarep-ngarep tok. Kepengin bahagia nang gone akhirat. Kon ngamal bagus yo ngamal bagus ya ngamal bagus krono akhirat ora krono wong ora krono pamre. Lah niki kedah dilatih kabeh niku kudu dilatih. Nek ora dilatih ora ngerti ora paham yo arepe nglakoni opo wae pamre didelok tiyang san ngono ya rumangsa wong saleh. Ngono ya rumangsa arep dadi ahli swarga. Swargane sapa? Nggih. Dadi ora cukup ming harapan nanging bal hiya ma'al iman wal amali sholih al musyari ila biqali wa sa'alaha sa'yaha wa huwa mukmin. Jadi kudu dibarengi iman lan ngamal ingkang soleh, ngamal sing bagus, ngamal ingkang bagus. Nggih, kangge tanbih kula lan panjenengan sami. Monggo bareng-bareng kita latih diri kita ingkang sae sakiat-kiat kula jenengan anggenipun ngudi kamulyan dunya duwin akhirat. Ojo ming mikiri uripe nang dunya nanging kudu dibarengi mikiri akhir dunya sing bisa dadi ngamale akhirat. Ya kapan mulai dunia kadang ora kadang akhirate ketinggal tapi lek diniati sae golek duit ben anake bisa sekolah bisa ngaji bojone bisa dadi solih solihah golek duit ben bojone lah niki rampun dadi ngamal akhirat sebab ya solehae bojo niku 80% nang duit nggih mboten. Ora
orang duit-duit orang bisa solehah kan. Cah pondok kok juga ayam-ayam turah turu tok lho. Solehahe bojo niku nang duit. Ya 50-60-70% lah. Ya 30 kali kepiye wong lanang kuliye didik maring bojo. Nanging hidayah urusannya Allah Subhanahu. Nek dasar orang nonton hidayah duwite cukup, nasihatnya cukup, lewong hidayah sing duwe Gusti Allah. Yo bisa dadi tetep duwite dicukupi ora soli solihah. Tapi syariate solihah niku nanggone du. Kok katon ora trimo ora ana iki lho. Ora ana duwite yo muring-muring terus ya. Iya. Pun monggo kita sareng-sareng munajat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kanti sareng-sareng maos Yasin, maos selawat, maos manaqib, muga-muga kita keparingan gesang ingkang tambah barokahe, terus nambah-nambah barokah dunyone uga akhirate. Allahumma amin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin.